Bismillah, bismillah, hong wilah hing, awing namas sidam sekaring bawana langgeng. Andrahe kang puspita arum kasilire samirana hamde sekar kadung kungas kadanyo mawe naras renani trio apit tukang kidul pecah gelar singo barok sang hataning yudha dinajar tumabak pujangga wadya sang naradipa yo yo apit rungkang kidul mecah gelar singo barok sang bataning yudha ginanjar tumapak pujangga wadya sang naradipa apit rungkang kidul mecah gelar singo barok sang bataning yudha ginanjar tumapak pujangga wadya sang naradipa apit rungkang kidul mecah gelar singo barok sang bataning yudha ginanjar tumapak pujangga wadya sang naradipa
Wis. Ayo. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Swati hontu namo budaya. Salam sejahtera mugi sih wiloso. Rahmating Gusti tansah tumedhak tumanduk kajiwa kasalira jenganika sami dalasan kawula. Nuwun para pamirsa. Ngaturaken pambagya wilujeng sugeng pepanggihan malih kalian kanca-kanca seni budaya Jawi kuda lumping langen Budi Rahayu ingkang mijil saking dusun Ngadirasa Desa Wonokerso Kecamatan Pringsurat Kabupaten Tumanggung ingkang wonten ing ngri kalembagaken sampun kepareng marak sowan naninggih nyendikani dawuh saking panjenenganipun para bapak ibu warga umat Buddha ing dusun Ngadirasa. Bilih ing dinten menika kawula sarencang kepareng nderek mangayu bagya. Anggenipun warga umat Buddha ngadani upacara peringatan Hari Raya Trisuci Waisak ingkang kaping 2169. Kanthi menika mugi sowan kula sak rombongan ing semangke anggenipun paring panglipur tansah ndadosaken pasuketing palipasedherekan lan ugi panglipuring penggalih lan jampi saya. Namung ing semangke saderengipun kawula hamiwiti kula nyuwun berkahipun panjenengan sami. Mugi-mugi kanca-kanca anggenipun amyak sepining swasana purwa madya ngantos wusana. Tansah kebak barokah kebak berkah saing Gusti kang anggelar jagat. Lan ugi mugi kajatipun sedaya warga umat Buddha tansah pikantuk ridhanipun Allah Subhanahu wa taala Gusti kang hakarya jagat satemah ing semangke. Sedaya umat Buddha terutami umat beragama ing dusun Ngadirasa sansaya supeket sansaya raket anggenipun angreruri seni budaya Jawi lan aningkataken tali persatuan dan kesatuan ngengeti Indonesia pelalambangipun Bhinneka Tunggal Ika. Lan ugi para rawuh kakung sumawana putri kuwon berkahipun mugi kanca-kanca langen Budi Rahayu anggenipun badhe paring panglipur purwa madya ngantos wusana ingkang badhe hamendhet carita geger ing Jenggala Manik. Ing semangke tansah dadosaken panglipuring dhateng para kanca-kanca, para bapak ibu pandemen seni budaya Jawi. Namung mbok bilih anggenipun kawula sak rencang marak sowan suka renaning penggalih. Ing semangke kathah kekiranganipun kawula tansah anadong lumunturing samudra pangarsama ingkang tanpa pepindhan. Saking para tresna budaya makaten saglawataraken mbok bilih pamatur kawula purwa madya wusana kirang runtut pangrakiling ukara irama miwah basa lan wijining wicara kula nyadong pangarsama munggah sing ngaturaken wilujeng dalu sugeng mirsani ngantos paripurnaning pagelaran ing dalu menika. Bapak mengatur kula ngaturaken wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Swati hontu namo budaya. Salam sejahtera untuk kita semua. Yuk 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 yuk. Gandane kang sekar kadung
kandhane kang sekar kadung kelawan kembang-kembang menut hangesmu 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 niat langen ning anggar pandan bocah prajurit Wosiyaka kusek duka-duka Prawadya Siyaka budal sang wirayuda samya saweka prajurit Wosiyaka Prawadya Siyaka budal sang wirayuda samya saweka prajurit Wosiyaka Sikra bala kang tumingal Prawadya Siyaka budal sang wirayuda samya saweka prajurit Wosiyaka budal yo Prawadya Siyaka budal sang wirayuda samya saweka prajurit Wosiyaka
sabdane kang mantram sakti wong awe kamastu nama rahayu sagung lare lumomo sutomolo molo temahan sirno molo sirno temahayu rahayu sagung
maju maju tandang karya guyub rukun bangun praja nyawiji rasa budhale karya lamun siyaka satemah merdeka maju maju tandang karya guyub rukun bangun rasa nyawiji rasa budhale karya lamun siyaka satemah merdeka. Jangan sangat cimicil Ladino medaliwon Sini Kang Cinari Ucap kacarito ingkang ngerep mudhun saking sasana Lah menika warnanira malih ro ing atas langit Babisik Prabu Klono Sewandara Hidrah candrané kaya barongan tinanggap milang-miling kadya saking miber pindha kijeng tanpa suta lah ing kono ingkang den upaya mustikaning wanita ingkang nalika semonten mondhok wonten ing nagari Jenggara Manik ingkang asesilik Dewi Sangga Langit. Namiring semangke mlebatipun wonten kalanganing prajurit kaya amateng kayane aji panglemunan. Mila setunggal kewara para prajurit tatan wonten ing ampriksa bilih wonten lampahipun Prabu Klono Sewandara. Dasar Nalendra Digdaya Setimandra Guna. Tatap paluing pandi sisaning Durenda. Jayeng palugon yen termatiane Suramargana bisa Mantala putra Mantala putri. Kumedhot rasaring penggalih bilih kang den upaya saestu Dewi Sangga lan ing kemangun
beksa nalika Semar. Nalika semanten Prabu Klana Sewardana legak jroning penggalih ingkang den upaya Dewi Sangga Langit datan wonten madyaning alun-alun negari Jenggara Mati. Sidra mlebet wana dadi matengga antarane
Wirata ingkang sulistya ing warna tur masih muda tur nedhek-nedhek angadi busana polat salira pilotan bokaling semangkih perbawanira mawa teja anelahi sumurut sumundhing awet paribasan dasar ing kono salah satu daling putri kinasih tur titising Betari Sri ingkang tumondhok wonten ing lantan Gala Manik kinaya garwa Prameswari senajan ing sungguh kaapit tur abdi langen daya si bisa kelembar namun ing semangkih sang Dewi Sangga Langit nawur para kawula dasih paripurnanipun mawon beksa sang Dewi Sangga Langit pinanggiya sang Wirayuda ing semangkih ketiganipun minggah Sanggar Palangan mitara grahaning Gusti Kakang Gelar Jagat mugi kawontenaning praja sing wartata
Pocap Katarito nalika semanten sang singa ingkang nalika semanten dumadi saking Prabu Klana Sewata jroning penggalih ingkang den upaya Dewi Sangga Langit namung piyambakipun kasinengan adi jaya kawijayan ingkang linamung gelik gerah ungu saking nedra Mubila dasing penggalih pinengkang wonten kajenganipun para abdi lan Dewi Sangga Langit yo foto-foto nalika semanten Pocap Katar tanggaping sasmita dhateng Dewi Sangga Langit paring sasmita dhateng para abdi ketinggalipun awisis pusaka pinanggaling praja namung ing semangke sang matengga dhateng kendal tepak paluning sisaning Burena kasolaning yudha para wanita Dewi Sangga Langit biya amrepeki sang Wirayudha paring sasmita bisernaning ambang angkor kedah wonten pecut Kyai Samanman piyambakipun praja lan wonten manunggaling rasa cipta karsa lan karyane sang matengga kena dayane pecut Kyai Samanman semangke griya umpruk wonten madyaning alon-alon jroning penggalih sang matengga cipta wirgani ingkang sampun put kalih waduh Panji aku tobat Panji ya jalma kaping 1000 aku ora bakal ganggu siku nggonmu bebrayakan aku di ngapura aku tak bali ana ing pradaku awu-awu langit sak baliku muga praja segala malih tasamangke rahayu widodone ing sambi kala derga mendak kala sirna saking Sakae Sukerto sirna saking Sakae Sengkala lebur dene Pangestuti tepuk tangan yang meriah untuk Langen Budi Rahayu mekaten para setresna budaya kakon sumawana budi pandemen seni budaya babaring Langen budaya ingkang urut angka sepisan Langen Budi Rahayu mbok bilih pisuwan kula kirang damel suka renaning penggalih kula nyadong pangarsama ingkang tanpa pindhah. Menggah urut salajengipun kawula aturaken dhateng anak-anak kula sing manis-manis yang cantik-cantik Mbak Murti Sari Dewi dan juga Mbak Seti. Monggo pun aturaken. Acara berikutnya kami